Ciripa wijil saking Wedari Jaksa Pati Bumi Pinatani Juangkah mangayun handheraken Jengkarira risang pinanganten Sarimbit Nedya kirap Kanarendran saya caket anggenira Juangkah mangayun Ciripa yang lagi naik daun di Pati Bumi Pinatani. Kadheraken Yudha Manggala sinartan Putri Domas atur sasmita ing ngarsaning Risang Narendra Tama Telah Garwa Prameswari Dimen Jengkar saking papan palenggahan lamun Cinandra pindha jengkaring Sri Narendra. Jagat Raya salam berlian Pati Bumi Pinatani sinartan cucuk lampah kondang kawenparing laladan Pati Bumi Pinatani Ciripa sinareng alantika make up rika lenggahan siang sawangke Aminata foto gumilang video shooting saking Jepara Bumi Kartini Aminata foto beraken upasara kirap risang pinanganten ramba runtut suaranya hanganyut anyut menika swaraning pradonga ingkang hambabar ketawan Sri Narendra laras pelot patet harap pengiring tindak ira sekaring pawiwahan arsa kirap nulat edi endah ing budaya sinten ta ing arsa sung tuladha minangka Suba Manggala ya cucuk ing lampah betasan rawe-rawe rantas malang-malang putung sayek saeka kadimyak sakataing ribet pinangka dados paniti sing lampah nenggih kaki bagus Ciripa ya pancen bagus warnane Wurinira Risang Suba Manggala wonten satriya alit kasarira Mas Ayas atpaja kakung saking Mas Ali Rosikin ing Wurinira
wonten ing patah pengantin Dadaing penganten kasarira dening Putri Alit Oktabila putri saking Bapak Ansori dalah Arsila Kian putra putri kinasih saking Bapak Wawan ing wurini rono Yudha Manggala Pratiwa Manggala pantes sinebat talang pati kembar busana kembar sarira kadanan dening Saiful Hasan Sinartan Muhammad Arda sarwa sarwi abyor busanane Ndahasriyayah Kawuryan menika candrane risang pinanganten putri rinengga-rengga dening alantika make up mijil saking Pucak Wangi ingkang menika sinebat Putri Domas putri wis ngarani wanita kang sulistya warna Domas 800 cacahe kasarira dening Yaya Aprilia Bella Cantika Indah Cahyani Sinartan Kusumaning Ayu Dina Zahratun nalika semana wis prapteng ngarsaning gedhong busana risang pinanganten panjenengane ya lukar busananing katong hang rasuk busananira satriya tama sirep ponang bangsa para bapak, para ibu, para setresna minulya sampun dumugi titi wancinipun menawi panjenenganipun Bapak Sudarmanto dalah Ibu Wara Wartiningsih Gya medhar pangandika paring sanggan lamaran sinartan pamasraing risang pinanganten kakung ingkang wijil saking Semerak Margayasa Pati rika lenggahan siang mangke badhe kasarira dening panjenenganipun Bapa Maskun Mbah Mudin ingkang wijil saking Semerak Margayasa Pati ing ngarsanipun Bapa Maskun swawi kula dherekaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi sadatil kiram. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai sedaya ingkang kalutan sah tangga saha kita masyamil kamaudha hasanahipun ingkang kula muliaken dumateng sesepuh bini sepuh saha adi sepuh tanahipun sabil bait Bapak Mulyono dalah keluarga ugi sedaya hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sami saat menika siang menika tansah pinaringan hidayah rahmat sang Gusti Allah. Utaminipun pitunan Gusti Allah sehingga kita saged nderek-nderek menghayu bahagia atas pernikahanipun
adik Allah, anak Allah, Alvin Nasa Adyamanto, kalayan Mbak Mega Putra Putri Aulia Agustin. Ingkang sampun kala wau dipun aktunikahipun sampun kelaksan kanthi selamet wilujeng. Ingkang sampun katindakan saking kantor urusan agama Gunung Wungkal. Nggih mugi-mugi kanthi panyeksan kita sedaya membawa berkah dadosaken kebahagiaanipun pinanganten kalih milai sanging donya ngantos dumugi menjang wonten akhirat. Amin Allahumma amin. Amin. Kaping kalihipun kanthi waca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Katuraken dumateng beliau kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita sami sedaya umat Islam kula panjenengan sedaya namung arep syafaatipun utawi pitulunganipun milai sanging donya ngantos dumugi menjang wonten akhirat. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ing mriki kula animane wakil saking keluarga agung saking dusun Semerak Kecamatan Margoyoso nggih menika wakil saking Bapak Sudarmanto adalah Ibu. Saktosipun ingkang maringi napa kados wonten ing siam menika saleresipun Bapak Sudarmanto. Krana Bapak menika nembe bahagia sobombong manahipun nggih saat menika pasrah dhateng ka Allah mboten menawi wangke mboten nyocoki napa ingkang dipun dadosaken wontenipun Bapak sedherek sekalian nggih kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ing mriki kula terus wakil saking Bapak Sudarmanto adalah Ibu sepindah ngaturaken salam taklim kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalihipun kula kapasrahan saking Bapak Sudarmanto adalah Ibu. Nggih menika sepisan masrahaken ubur amben sebagai pelengkap pernikahan. Nggih menika saking jajan Semerak ingkang sampun wasta dumugi ngetuk Gunung Wungkal menika arupi jambe surah. Nggih, jambe surah ayu, pisang ayu, gemblong ayu, nggih sanes-sanesipun sedaya. Nggih sak wontenipun menika kula pasrahaken dumateng Bapak Mulyono. Dalah Ibu sedaya napa ingkang dipun aturaken panjenengan kula aturi nampi kanthi asta kalih. Nggih kanthi nampi sak wontenipun. Menika insyaallah kanthi kawontenan jambe surah Borampen sedaya menika ingkang dipun aturaken panjenengan sedaya panjenengan tampi kanthi asta kalih mungkin dadosaken mempererat anggenipun pasederekan antawisipun dusun Semerak Kecamatan Margoyoso kalian dusun Desa Ngetuk Kecamatan Gunung Wungkal. Mugi-mugi dadosaken pasederekan milai donya menika ngantos benjang wonten ing akhirat. Amin Allahumma amin. Ingkang wigati kula masrahaken anak kula Alvin Nasa Adyamanto ingkang sampun kala wau kadhawaken menika kula pasrahaken dumateng Bapak Mulyono sekalian Ibu menawi dipun tingali saking rupi nggih rupine ganteng mboten wonten sing bandingi menggah Mbak Putri Aulia menawi dedekipun nggih pun gagah
tapi dipun tingali permasalahan badhe menghadapi rumah tangga baru menika sangat kirangipun. Diumpamaken kados dene kacang brol. Wanci badhe panen ketelatan toya. Dados terpaksa nggih kacang brol kala wau nggih nenggo jawah mboten wonten toya sal mboten wonten, tetep dipun jabut. Menawi dipun jabut nggih menika rupinipun nggih wonten sing kosong, wonten sing rupi sih gendo, tesih nem niki nggih pun wancinipun. Nggih kados dene Mas Alvin Nasa Atyamanto niki nggih sangat kosong, sangat betahaken pinten-pinten pendidikan, sangat betahaken pinten-pinten bimbingan, supados mangke anggenipun menghadapi ngayahi rumah tangga baru menika, mugi-mugi angsal ridhaning Gusti Allah mangke saged damel rumah tangga ingkang baru menika membawa keberkahan, membawa kebahagiaan, saling menyintai, saling menyayangi, ngantos minjang wonten akhirat. Amin Allahumma amin. Bab niki biasanipun ngantos samangke niku wonten bimbingan-bimbingan, nggih wonten tepuk sakinah, nggih saling menyintai, nggih ndadosaken kesayanganipun. Niki pinanganten kalih insyaallah sampun kabimbing saking kantor urusan agama Gunung Mungkal. Nggih mugi-mugi kanthi saling menyintai, saling membahagiakan, khususipun pinanganten kalih menika insyaallah badhe membawa berkah, khususipun pinanganten kalih insyaallah badhe memberkahi dumateng sedaya keluarga desa Ngetuk Gunung Mungkal kalayan desa Semerak Margoyoso. Lan saged barokahi dumateng sedaya warga lingkunganipun. Babilih mangke teng mriki Mas Alvin betah bimbingan panjenengan, nggih mugi panjenengan bimbing ingkang sae-saenipun. Nggih, insyaallah mangke nek kanthi bimbingan panjenengan, kanthi aran panjenengan dalam hal napa kemawon dalam rumah tangga utaminipun babagan agami nggih sangat kirangipun. Pramila nyuwun sewu Bapak Mulyono kersa didik utawi nggala wentah sak kakiyatinipun panjenengan. Mbok bilih mangke Mas Alvin wonten Ngetuk napa wonten Semerak insyaallah Bapak Darmanto sekalian Ibu badhe ngaraken napa ingkang badhe dipun ayahi putranipun Mas Alvin Nasa kalian Mbak Mega Putri Aulia. Mugi-mugi kakalian menika angsal bimbinganipun tiang sepah kekalih mara sepuh kalih tiang sepah piyambak. Mugi-mugi saestu anggenipun perjalanan rumah tangga mangke dipun pernahaken dening Allah, dipun cekapi dening Gusti Allah, dipun paringi keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Saha nyuwun doaipun panjenengan sedaya, nyuwun pangis panjenengan sedaya ingkang sami rawuh. Muga makanthi akdu nikah ingkang kala katindakaken mungkin dadosaken enggal dipun paringi dzurriyyah thayyibah. Enggal pun paringi keturunan ingkang sae. Saged membawa keberkahan. Menika khususipun lare kasebat tiyang sepahipun saged taat dhateng Allah lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Aja boten napa boten sae menawi kala panjang lebaraken bab rombongan kula nggih nyuwun sewu Bapak Mulyono dalah Ibu mbah menawi kula sak rombongan bidal kula saking Semerak ngantos samangke wonten Ngetuk menika selami dalam acara niki wonten sebuah seta wonten salah tingkah utawi hal-hal napa ingkang sajak boten nyocoki dateng penggalih panjenengan Bapak Mulyono Ibu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang terakhir babilih mangke acara sampun rampung nggih watu sabar saantawis rombongan kawula nggih senajan kelisak visi kala sawang
nggih, hawane panas utawa dereng rampung anggenipun ngladeni nggih, insyaallah kula aturi sabar mawon, insyaallah sabar menika mangke dipun saring Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ngendikanipun Allah, Amin. innallaha ma'as sabirin. Amin Allahumma Amin. Akhir kata kalau matur menika kiranganipun kekhilafan ingkang saja mboten nyocoki dhateng panjenengan sedaya. Kalau minangka wakilipun sang keluarga, kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten sagung para lenggah minulya menggah wedari ngatur sangkan lamaran sinartan pamasraing risang pinanganten kakung lumantar panjenenganipun Bapak Maskun tumel ingkang menika badhe katampi dening panjenenganipun Bapak Mulyono dala Ibu Kusrini rika lenggahan siang samangke lumantar duta saraya pinilih ingkang sinambat ing wewangi nenggih panjenenganipun Bapak Ali Irsad Bapak Kepala Desa ngetuk ing ngarsanipun Pak Ali Irsad. Monggo kula dherekaken jengkar saking papan palenggahan tumuju wonten ing papan panampining risang pinanganten kakung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para sepuh, dalah aji sepuh ingkang satuhu dahat kinabekten mirugan kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Darmanto sekalian Ibu dalah sedaya pangombyong panderek ingkang satu dan kehormatan. Wabil khusus kadang kawula ingkang mijil saking Kluang nggih menika Bapak Pamyawara ingkang kawula tresnani, ingkang kawula hormati. Penganten kekalih ingkang sadu ing bagya mulya sagung para lenggah ingkang minulya. Kepareng sadèrènge matur monggo sesarengan kawula dherekaken nyaosaken puja puji astuti wonten ngarsanipun Zat ingkang Maha Suci nan inggih Allah Subhanahu wa taala. Awit sih kawelasanipun kula dalah panjenengan sami saged mirunggan makempal sesarengan wonten ing pahargyan agung siang menika kanthi suka basuki slamet wilujeng boten wonten rubeda sakara-kara. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawat dalah salam kunjuk wonten ngasanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing pangangkah kawula dalah panjenengan sami kagolong umat ingkang dipun tresnani sehingga pantes pikantuk pitulunganipun. Amin Allahumma amin. Sagung para lenggah ingkang satu dahat kinurmatan
Kepareng wonten ing mriki kula minangkani saking Bapa Mulyono sekalian Ibu nan inggih kepareng matur napa ingkang dados wigatining sedya saking panjenenganipun Bapa Mulyono Sarimbit nan inggih ingkang angka sepisan ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh ahlan wasalan bikudurikum wilujeng lelenggahan kanthi suka mahardikaning penggalih ing salajengipun Bapa Mulyono sekalian Ibu hanampi salam taklim saking panjenenganipun Bapa Darmanto sekeluarga kanthi waosan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun Bapa Mulyono sekalian Ibu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami saking rawuh panjenengan sedaya. Saking rawuh panjenengan sedaya Bapa Mulyono nyuwun agunging sih samudra pangangsami hambuk bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sajak kirang manani kula ingkang piniji nyuwunaken gunging panuwun ingkang ngaturaken nyuwunaken sedaya kekirangan menika kula ingkang piniji mohon untuk dimaafkan. Ing salajengipun lumantar saking Bapa Mudin kala wau pun pasrahaken Jambe Ayu Sura Ayu dalah seperaginipun ingkang kasebat sanggan atawin lamaran lumantar kula hanampi kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim ing salajengipun kawula tampi kawula aturaken dumateng ngarsanipun Bapa Mulyono sekalian Ibu. Mugi amal sae sedaya kala wau tansah dadosaken rumah keting pasederekan ing antawisipun saking keluarga Semerak ugi keluarga Ngetuk. Mugi amal sae kala wau saged pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala kanthi matikel-tikel amin Allahumma amin. Ing salajengipun kala wau ugi pun pasrahaken penganten kakung ingkang sesilih Mas Alvin. Leres nggih? Mas Alvin. Kawula tampi Ibu, Bapak. Ing salajengipun kawula aturaken dumateng Bapa Mulyono sekalian Ibu. Fa insyaallah mangke menawi wonten Ngetuk dipun didik, dipun bimbing ugi menawi wonten Semerak kawula nyuwun kanthi saestu mugi saged dipun bimbing sami mawon. Mekaten nggih. Ing salajengipun paripurna adicara wonten ing kalodhangan siang menika sedaya tamu undangan, sedaya rombongan saking Semerak, daya-daya enggal nyuwun pamit saking Bapa Mulyono namung saged ndedonga mugi kondur panjenengan sami saking tlatah Ngetuk menika dumugi papan sakawit tansah pikantuk kawilujengan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ing salajengipun kula manungsa lumrah ingkang kebak ing salah napa ingkang kawula aturaken kala wau ambok bilih kirang mahanani dhateng ngarsa panjenengan sami kawula namung saged nyadong atawin mohon maaf yang setulus-tulusnya. Mengaten anggen saged kawula matur minangkani napa ingkang dados wigatining sedya saking panjenenganipun Bapa Mulyono kirang langkung kawula nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten sagung para legah minulya menggah wisiling ngatur panampi saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Mulyono dalah Ibu Rini Kusrini
ing kalenggahan siang samangke disarirani karo Mbah Inggine dhewe, Mbah Ali Irsad ingkang pinangka Duta Saraya pinilih sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Mulyono dalah ingkang garwa. Matur nuwun nggih Mbah Inggih nggih. Nggih. Bapak Ibu hadirin yang terhormat, kali ini adalah permintaan dari keluarga bahwa kirab hari ini diminta kirab modern. Nah, atas restu dari Bapak Mulyono dan Ibu Rini Kusrini, panjenenganipun kasuwun nindakaken kirab ingkang modern. Kapangarsanan dening cucuk lampah pati ada Siripa beraksi.